Alhamdulillah wilujeng dalu, Dek. Wilujeng dalu. Cek. Sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik Sapa-sapa. netizen. Si hai. Sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa yang memirsakan ono ing YouTube. Iya toh? Yang mendelok di YouTube. Ya, yang memelototi. Piye toh? Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Ya. Macam munggah-munggah kok ketatap lambe no. Munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anu to volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Ya. Semoga semuanya sehat selalu, menjaga diri, terus ya panjang umur, ya terhindar dari penyakit. Amin. Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah, terkebak barokah. Amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting jadi ekonomine ya sehat. Oh gitu. Iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Piye to maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu semakin naik ya toh. Amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, amin ya rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ngono toh. Ibaratnya wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Husnul khotimah. Mas Dalang, iki pripun? Loh, ini jarene lek kancane. Enak to? Ayo. Nah, piye? Ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar. Perahu layar. Dangdut ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Nah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Loh, 11 12. 11 12. Padha karo ganteng. Niki semangat Mas. Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Iki yoga-yoga sehat. Oh sehat. Semangat ya. Semangat. Pokoknya lek anak aku
ki kudu semangat Lah iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngembul kan. Sing ngempol sing ndi sing ngempol? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah tua. Ora ketok. Iya, Oh iya. Ayo Mbah ya temen, munggah ya temen. Wis Lah arep agene pramayar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bahagia. Ya. Wilujeng dalu Mbah ya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik nih kan. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Hah? Iku sinden. Oh, iki lho. Iki. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko nek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Heeh. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalange iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ra tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomong karo sampean orang ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Loh, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Nggih, sugeng dalu dene, Jen. Selamat tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok toh? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya wis. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah ya temen iki lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Nisane miji timun Mripate. mripate. Miji timun. Miji timunnya apa toh? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat Melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek Melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Angel wis angel. Mulane aku ki moh sajane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musa stasi tok. Iya. Ora sawet. Alah, saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku barang? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki susah. Dene Ken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah ya temen mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Kok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Ora omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan doa yang terbaik. Iya, yang terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Kok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, aku dhewe ya orang dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok.
ATM mosok ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manualnya ora duwe kowe. Manual ya ora duwe. Ora duwe ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya, apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh tahun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Iso pentas live maneh. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki yo wakeh anu yo. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu bredel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lalah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3 dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kowe. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Ayo terus saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Lho, aku. Apa duel? Duet anake duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Bawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suara. Ugi katur para warga sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya. Ya ya, Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku niki rada ndrewedek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan kita ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang mi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yat Widin iki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Oh, kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo.
salam kagem anu punika pepunden kula senior kula sinten Mas Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, nggih sugeng dalu Punika nggih kepareng mirsani nggih sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan nggih monggo. Dek ini kan diselani dhisik. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku? Ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho. Aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis memang turu tok Mas. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh ya, sing penting produktif. Bagus itu. Bagus. Lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nek kok sampean aku nek kok iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni aku. Iki nakoni aku kok. Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni bathange to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Kesibukan corona, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Aku mendino nek kegiatan. Contone nek awan nang ngene terminal. Nek bengi ngene terminal. Isu ngene terminal. Oh. Lah nyapa keterusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis dan mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak lho. Apa yo nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki jabane terminal. Oh, maksudnya nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Mas, omahku endi momane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Nek penumpange lanang sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to kan. Ayo lanjut. Ini kan kok ya kenemenan ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah yo kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenan kok. Aku tak joget deh. Tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak ora pantes. Ayo awit.
Kepaten. Ayo. Ampun. Iki uga salamane Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, Yayi. Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan ora? Enggak, mau butuhe mek Mas Akbar tok. Wong yogane ora melu kok. Kuwi mek sama Mas Akbar. Walah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kan di Mbak. Abang. Kok nganjuk? Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, yo kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare Taman Sari Nuswan Ayo. Mulai. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya.
biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane sing pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Ini kan kita kita urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate iki. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari sing Aja ngremuk aku dengenane aja dunggahno, Dik. Saya tau kabeh kok ngeremuk aku ngeremuk sampean, Mas Badar ngeremuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes gak ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo sampe sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijalui berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tak. Heeh. Yo. Mang, request serampat Mas. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki nguningonku pun mboten usah digape pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Wah isin aku ngomong bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Sik dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Sik, aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Aku ya ora wate penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngaten nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok sampak. Ora mathuk. Pepunden. Nggih. Jamong Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Deloki aku pengen delok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka grenjeng yo. Ki nggonen. Lah, Ki nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya nyilih. Heeh. Rumangsane. Iki matine kudu nganggo iki. Heeh, kok matine kudu nganggo. Kamangka iki sakite bengi iki ora mati iki. Wong ngono. Yes bayarane piro? Malah kon lugu karo adike kok. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih ewu 21. 2000 Selikur. ah we mau 2021 Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Ya. Beda sih. Sik, dilurusne dicek. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero dalam. Nek jeruk Jeruk kuwi buah. wah, nggih. Lah bajur ngono nek eneh. Napa Mas? Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok Dagelan iki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Beda. Nek turu ki niat turu, nek turun Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Pripun kula diutus Loh, pun. mboten Sik ketang. tutuk sik to Mas. Urung Piye, piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan dari wis. Wis. Aja Kan dibalekne terusne. neh. Ya. Tak walah. Ya. Ngono lho arep Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat. Betul. Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Nah, dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. niat ngekek rezeki apa ngece halus? Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Ya. Aku tak moleh. Terus Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Padang. Metune nek Bathara Kalata, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Oh. Belas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono kuwi. Ngejakku apa ora? Duh, yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora pripun, ketang Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Betar nggih. Pripun? Ngecek moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Ya aku tak panah. Ayo Mas Betar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo iki to enek Mas Heru. Lho, Anak. niki Oh, boten Pak. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terus wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasne napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto nggih saged. Mas Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Iki Dibablasne Nyidam Sari. Oh ngoten. Nggih, kersane ketingal. Oh ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek so. So ngadep ya. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Rata terusne. Lah wong iki wah dek ikan iki pawakane iki lho. Napa? Iya lho. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kuwi kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane kok. Saiki ya gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Ya. Corona. Ora ya, Ora. Aja meten-meteni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Yo miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Oh segawon. Malah apik kuwine rada wasasune. ah iya Sisa ndak apikne lho Mas. ngene dek niki kan nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. nah Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono. Nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Jenengan nggih tresno kali kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas. iya Jenengan tresno kula? heeh Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? heeh Kang iya Mas. Nggih. 5 tahun Pengamoh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe bojo nomor loro piye waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae kok aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. malah nggih mboten oh iya no Ora apa-apa, pelana karo wedok. Heeh. Sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. kene Oh, jenengan payat seket, payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasin apa niki monggo Monggo Dek niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari penak Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dek niki kan. Tek ngangge ngono barang lho, Ken. Ngono wakiran sabun hilang memanisi aduh dadi ati Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube mugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wae ngene iki mau? Ora iso. wes ndak nutup Ora iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangannya remuk apa mana mangku? Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. sih Aja nemen-nemen lho, Mas. lah nyapo lo Ora. namanya kerja tuh harus profesional Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. sing los Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Ah. Maksudnya ki bebas ning panggung. Ngono lho rasa nglambi bareng. Ayo. nalikane ro ing dalu atiku lam-laman sira bagus
kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang nggih Mang. Loh, ngece. Ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangan piye? Wis Mas lho. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas kaya. Karepe dhewe. Piye karo? Mas aja ngono lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, wis gak kuwi. Ya, wis ya. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih Mas nggih. Luar biasa. Jan kayeng Terakhir ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, lho Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Ya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadak. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mau ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo, ngatur, Dek. Ya, ya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Mangga. Yuk. Ayo. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miteranggon kong goleki ora kerasa esok awan nganti wengi Asik. memang yen nganti liya kan nyayang kleyang tak sawang mencelok ning apa jangan tak rintik saka kadewan sarawi ngoceh dheweke ngalih endah tak suwon mbok aja ngece podang kuning adawe hatiku komne selet ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakon nyanding lirane bakal atiku kaki wang liyan yen si podang andutut ati keperanan ora mendho atiku sansaya ndedra tak seranane sun pikat pulut Asik. Gayeng ki to.
esok awan nganti bengi manyen nganti liya kanyaya leyang tak sawang menclok ning abang digancangan tak rimpik saka kadang sarawi ngoceh dhewe ngalih besok tak suwun mbak aja ngici kodang kuning agawe pikirku guming seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen lakon nyanding sliyane ora bakal atiku kebahagia yen si kodang andudut ati kepranan ora mandu atiku san saya ndedra tak seranani setikat puluh ning rendo Matur nuwun. Pak Yat. Tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, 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 Amin. Nggih. Moga-moga virus pandemi corona cepet hilang, segera berakhir apa meneh ki vaksin wis datang di Wis Indonesia. datang. Moga-moga kuwi sing dideng-deng karo masyarakat. Betul. Moga-moga enggal kembali normal. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Srudya swuyung mulat gandanyarum angrarujit nala linali lalitan bangkit lali Indrajit megana ndukna ninggih Paman sembah pangabekti kula kunjuk Paman Wibisana ya wis tak tampa bocah bagus Paman Gunawan Wibisana monggo Paman kula aturi kula sawanaken dhateng Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nggih Prabu Rahwana Raja
sampun ngantos paduka paman punika dados satriya ingkang ngucireng pupuh. Sampun ngantos paman punika kicalan wujudipun jiwanipun kasatriyan. Awit paman Wibisana punika satriya ngalengka. Lah kok malah mangro tinggal bebela marang mengsah. Monggo paman kula aturi. Bali wonten ngalengka kula sowanaken Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Indrajit Megananda. Kawruhana ya ngger, bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. Kowe yen gagapi bebudene Gunawan Wibisana, kowe ora gaduk nalarmu, pancen kuwi dudu garapanmu. Kowe ora usah gagas kenang apa kok Gunawan Wibisana bebela mangrutingal marang Sri Rama Wijaya, malah kepara. Ayo tak gandeng tanganmu, tak sowanake Prabu Rama Wijaya titising Bathara Wisnu ya Sang Hyang Marteng Jagat. Indrajit kowe kuwi mung kelepetan dedosane Kanjeng Kakang Dasamuka. Kowe ora ngerti abang ijoning perkara, kowe ora ngerti kintang kimpul banger bajining perkara. Kowe mung melu celeng boloten kebo latengen mula ngger. Ayo ponakku wong bagus, ndak kanthi tak sowanake marang Prabu Sri Rama Wijaya. Dalah parat manis tembungmu, alus pangucap ngabangke kuping. Gunawan, tak jabel basaku. Kowe katone arep gandeng tanganku sowan marang Prabu Rama Wijaya padha karo ngremehke karo kasektening Indrajit. Dikira Indrajit ora duweni kadigdayan, dikira Indrajit ora duweni kaprawiran. Dikira aku wedi karo barisan Manara. Dikira aku wedi karo kowe, dikira aku wedi karo Prabu Rama Wijaya. Apa ngono? Mula manut ora rangket tanganmu, tak srimpung sikilmu nampa pengadilan saka negara Ngalengka. Indrajit, aku ora gumun, aku ora sulap apa kang dadi sumbarmu. Awit apa? Awit apa kok aku ora sulap, aku ora gumun babar pisan karo sumbarmu kang kaya mengkono marang Gunawan Wibisana. Merga kowe sejatine iki wong sing ora ngerti. Ora ngerti ku babakan ana ngendi? Jal, saiki aku tak takon marang kowe bocah bagus. Indrajit kowe kuwi iki jan-jane iki putrane sapa? Lho, rek pitakon nek ngane-ngane. Aku putrane Rama Prabu Dasamuka. Dudu Indrajit. Kowe dudu putrane Dasamuka. Ha kok dudu ki nalare piye, Gunawan? Dongenge kaya mangkene. Duk rikala jaman semana. Salah sawijining widodari asesilih Dewi Sri Widawati kang lagi digodak-godak karo ramamu Prabu Dasamuka mapan ning Kahyangan Suralaya kono. Jibeg-bebeg si Dewi Sri Widawati satemah tumurun ana Ngarcapada. Tumurune Sri Widawati manjing manunggal marang ibumu Dewi Tari. Nanging ora manunggal marang jiwaning Dewi Tari, ning manunggal kelawan jabang bayi. Karana apa? Karana duk rikala semana ibumu Dewi Tari lagi wujud ngandhut wujuding jabang bebayi. Sakwise mangkono aku ditimbali karo Kakang Rahwana. Gunawan, sok yen bojoku mbabar anak wedok bakal tak rabi dhewe, bakal tak pek dhewe. Merga kuwi titise Sri Widawati. Lah kocapa jabang bayi lahir metu wedok metu putri.
Banjur bayi mau tak colong karo napa? Mengko yen diwasa bayi mau dirabi tenan karo Kakang Dasamuka piye to ora ing jagat? Kaya apa to si kuning dewa? Bayi mau ndak larung ndak wadahi kendhaga kencana ndak ganduli wujuding kupat kang diarani kupat Sinta. Banjur aku muja wujuding mega ndak puja dadi bayi. Bareng ditakoni karo Kakang Rahwana Raja, Gunawan, anakku lahir lanang apa wedok? Lahir jaler Koko Prabu. Ora iso. Anakku ki wedok, jaler kula aturi mirsani Koko Prabu. Banjur tenan bayi didelok ya kuwi lanang, bayi mau dibanting, bayi mau diidak-idak. Ora malah mati ning malah saya diwasa. Banjur diparingi tenger Indrajit Megananda. Merga apa? Merga wujudmu asal mula bukamu kuwi teka mega. Dadi kowe iki dudu putrane Prabu Dasamuka, sejatine kowe iki putraku. Aduh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Kenging menapa paduka nilaraken kang putra wonten negari Ngalengka. Campuh kalian angkara murka punika. Karepmu piye Indrajit? Karepmu kepiye saiki? Monggo Kanjeng Rama. Ibaratipun paduka punika sagah gelar inggih sagah anggulung. Kula mboten pengin kalepetan ing detusanipun Prabu Rahwana Raja. Kula mboten kepengin kalepetan ing sedaya angkara murkanipun Kanjeng Dewaji Prabu Rahwana Raja. Mila kula gesang pecah gesang kula pasrahaken kula borongaken dhumateng Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Ya yen pancen kaya mangkono. Ngeman rasane atiku yen kowe nganti klepetan marang dedosan iki menepno panca indra tak puja tak balekke wujudmu sekawi Indrajit. Saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucaking grana kaya mati sajroning urip-urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha becating supena sumusuping rasa jati jati-jatine risang mega nanda ya sang Indrajit wis ngipataken rasa sengsem kocap ya bali malang mula-mulanira jebeder swarane ilang wujude menungsa wujud dadi mega pulih marang jati-jatine mega nanda.
Prawata mirahing sun prihatin waspaku mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti Mas Batik kumala enten raja dewaku. Sinta endahing taman soka prasasat swarga luwih-luwih yen nyawang soroting citramu wong ayu. Sinta paran pawartanira sejatine tekaku mapan ana kene nedya ngaturake gunging panuwun marang sira Yayi Dewi Sinta. Awit nadyan tamung sak oboring blarak atiku wis rumangsa marem ya mung merga sira wis bisa gawe negaraku mulya tata raharja ing tepi murine. Awit Dasamuka percaya lamun ta jeneng sira Yayi Dewi Sinta panitise Sriwidawati dewining katentreman kamulyan kabagyan. Prabu Dasamuka kowe jejering raja diraja Mbawden Anyakrawati emane kowe wuta ing lajering gegayuhan. Karepmu piye Sinta? Rahwana setyamu becik gegayuhanmu luhur nanging tinemune jebul kleru panarkamu tumrap werdining setya kang sejati. Kleruku mapan ana ngendi wong ayu? Kowe ora ngrumangsani menawa rusak ing negaramu tumesing madya balamu ya merga saka pakartimu cupeting budi rupaing nalarmu paugeranku mung prasaja yen kowe tresna marang hayu mesti nemu raharja yen sing larham bekutama bakal nemu rubeda tiba papa cintraka keduwung kang tanpa guna yen getuna ya mung bakal muspra. Perkara iki kudu enggal rampung Sinta. Pangeh pisaning rampung sedeng senopatimu tumpes wadya balamu ludes masih lungguh ngedang kranging-kranging krang kaya mukti wibawa ana kene cetha kowe ora wani ngadepi Pangeran Rama Wijaya Rahwana Raja. Sinta alus tembungmu manis ucapmu ning ngabangke kuping ngentengke nyepelekke marang Rahwana Raja kok senggo aku ora wani ngadepi Rama Wijaya. Sak mengko bojomu wis dadi ratu jejuluk Prabu Rama Wijaya tegese bobot lan derajate wis imbang lawan Dasamuka. Dina iki aku bakal netepi prasetyaku kang sejati bakal tak adangi jembar nggone njaluk balining garwa. mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang Prabu Dasamuka. Iya, Rama Wijaya. Mumpung durung kedadian sira tumekaning pati, isih gedhe palimar maningsun marang Dasamuka nunggula.
dene garwaning Sun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing Sun yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana praja Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nunggul ya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngiman karo aku, kowe ora susah ngiman karo Dasamuka. Boyongen Sinta, kukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhuwet gulune Dasamuka wis ngatang-atang dadi bathak. Yen to mangkono pranyata kowe Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kowe ratu kang wengis Dasamuka. Sing wengis kowe Rama Wijaya. Sing wengis kowe. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu, kowe ngorbanake nyawane ewon prajurit Munyuk ming kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sepata, ming kanggo nuruti keperluan pribadimu, ming kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe bangsat Rama kowe. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng leteke ngatimu anggonmu kebondo marang katresnan. Wadya balaku blasang nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu. Rama Wijaya. Kowe kabonto ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh kang ngandharake kuwi titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman. Nanging kabeh mau taek. Nanging kabeh mau taek. Ora ana nyatane. Kowe dudu Wisnu kang andum kabagyan, kowe dudu dewaning Wisnu kang andum katentreman. Ning kowe iki ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing matamu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sapadane. Sawangen para wadya balamu padha blasah kae kabeh saka pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning Munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning satu kewan. Kowe jagal, kowe iblis Rama Jaya. Aja kleru panompo Dasamuka. Yek dening nggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk balining Dewi Sinta, babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajiban ingsun iku mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti ngursuh nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak bejagong kelawan kowe. Dene sapurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Wah, gombal pangucapmu Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane, kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetoke sucining tumindakmu ana ngareping madya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe iki wong lelemeran. Kowe wong jirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka ngruwat retuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Gancur ilang nyawamu.